Barokah Gusti Allah lumuntur nduk anak wadon. Iya, Mak. Titi kalungguhan wektu kang prayoga dina sing apik becik. Tak titeni wiwit semrono sprene. Wong ngono. Mesti ya kuwi mau ing malem Minggu Kliwon iki mesti mayang ana kene. Wong ngono. Wis pirang-pirang begedat taun ya. Iya. Barokahing Gusti kang murbeng kawasa nduk ngono. Warga masyarakat kelawan kadang perangkat disuwi Mbah Demang Sutopo. Ya. Demanging Sukawidi Kecamatan Panekan Kabupaten Magetan Jawa Timur. Ya. Sineng kuyung ya kuwi mau sagunging Paranpara. Ya. Sagunging Paranpara. Para pinisepuh, para sepuh. Iya. Para ngalim, para ulama lan ya kuwi mau sagunging para kadang muspika kepareng nyengkuyung saking Kecamatan Panekan. Weh ngono ya, Mbak. Katitik rawuhipun panjenenganipun Bapak Camat setapipun sedaya anggota. Wah ngono. Iya. Panjenenganipun inggih menika wau panjenenganipun Bapak Koramil Bapak dan Ramil sak kadangipun anggota sedaya. Iya, kepareng rawuh panjenenganipun Bapak Kapolsek dawasan anggotanipun kepareng rawuh panyengkuyung sangka ya kuwi mau kadang-kadang Demang sekecamatan Panekan. Ngono. Iki akeh sing absen ya, Mak. Do duwe gawe. Weh ngono. Tak hitung 4 ngene. Ah iya. Jiro lupat 6 ya. Alhamdulillah. Sembah nuwun barokahing Gusti lumuntur ndoko ngono. Sowan kewana panjenenganing Mbah Demang Mbah Demang Tapak, Mbah Demang ya Windagung, weh kepareng. Mbah Milang Asri ya kepareng rawuh. Sinten melih? Anjing. Anjing. Mbah Sido Mulya kepareng rawuh sembah. Komplit do mbake weh. Mbah Sido Mbah Rejo Mulya kepareng rawuh. Ya, ya. Mbah Panekan, Mbah Kelurahan Panekan pareng rawuh komplit. Wonten wingking sedaya. Tembah nuwun barokahing Gusti kang tanpa upama. Weh ngono. Awake dhewe sowan ngabiyantara, Nduk. Dina semengko uga di streaming. Weh iya. Langsung kelawan Malik Official. Ya, Malik Official karo rencange. Ya. Dadi iso nonton ana ing YouTube. Terima kasih matur nuwun sembah nuwun. Titi kalenggahan, Nduk. Kurang waspada, kurang kepenak, kurang mirasa lamun to panjenenganing Bapak Camat kalapan panjenenganipun Pak Dan Ramil. Ya, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Nggih. Kepareng mboten kepareng minggah panggung niku kirang prayogi. Weh, ngono. Nggih menika wau dipun dampingi kalawan Kadang Demang. Weh, ngono. Biasa niki sesepuh Demang ya kuwi mau panjenenganing Demang Tapak lho. Weh biasane. Pokoknya yang merangkap menjadi ajudan. Ya Mbah Tapak. Ya, sepoti sik. Ya disepoti. Ya kuwi mau Magetan ngumandang. Magetan ngumandang. Ya. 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 Monggo